Ya Allah, ya ini nyapo ki mah boleh make mangan ki. Ki ngipin. Lho, bikin mie mingin mie. Timbis. Timbis kok si iki kok si Siritin. Timbis. Timbis apa? Diuluse keselak lho. Timbis mie. Tapi ini request sih, aku request. Request apa? Anu, sawine 3 ler wae. Apa neh? Sawi 3 ler ya toh, ya. loncange 2 ler. Ya. Mie ayame 235 gram, 5 ya. Iso apa ora kok, so iki request kok. Sah, tak takok. Takok apa neh? Sampeyan niku petuku apa ngajak tembang-tembangan? Tuku ro genah tuku timbis aku. Timbis ya. Eling ra? Eling. Dicatet nek lali. Wah, apa barang apa ora? Nah, kuwae nganu. Seliter. Iki mangan mie ayam apa ngokop dandang? Seliter lho. Kuwae seliter mie ayam 235,5 gram ya. Teni. Belah apa? Majare kok nakerne jo. Anu. Eling ra? Sawine 3 ler. Yo eling. Locange 2 ler. Eling, nek nama. Gendang. Aja kesuwin. Malah mangan neng kosek customer riji kok so. Ki ngipin. Kesuwin iki kok. Lho. Lah kok malah nggawa sawi utuh. Piye maksudnya? Sawine 3 ler. Ini piro? 235 gram, 5. Lah terus loncangnya 3 ler. Lah kuwae seliter. Gewek dhewe. Kok nesu to, Kang? Gewek dhewe. Kene iki request kan gue dhewe. Bayu duwe isak meneh mbane. Iki mau kan gue dhewe tenan. Gewek dhewe.